duweke sapa dik Badhe nang ya duweku irung bangir duweke sapa dik irung bangir ya duweku janggut nyatis duweke sapa dik janggut nyatis ya duweku wokong gedhe duweke sapa dik bokong gedhe ya duweku iki piye dik weke sapa dik mesine ana sing duwe iki piye dik weke sapa dik mesine ana sing duwe iki piye weke sapa mesine ana sing duwe iki piye weke sapa mesine ana sing duwe wong yen lagi kantuk tak peduli becos kuno wong yen lagi naksir tak peduli yen badan nuklir nadyan lagi bokeh direwangi kretek-kretek jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro wong yen lagi kepikiran tak peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi tak peduli lagi klasi kadyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro nonong duweke sapa dik Bathuk nang ya duweku irung bangir duweke sapa dik irung bangir ya duweku janggut nyatis duweke sapa dik janggut nyatis ya duweku pipi tembem duweke sapa dik pipi tembem ya duweku iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa mestine ana sing duwe Salam pambuka pampat ribu daya campur sari anggara buatan ing siakarya makari sorengan aca audio sound system udisane kuyung dening keluarga geng saking Idea Profesional Video Shooting teman-teman juga torepun para kang para tamu kanthi sekolah libur langkung-langkung yang sepindah kagem pupuri kulo panjenenganipun Bapak Jumberan Ibu Marjini ngaturaken kula nuwun kagem sedaya warga ngasinan Sendang Sari Giribono Bapak Ibu para